Contoh ya.
si, bos, bonon, atau si lawas, tunggung gelah, tidak, tuh, Mugi-mugi mbake kalih mase dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah, warohmah, cepet dikasih momongan. Allahumma amin. Allahumma amin. Alhamdulillah. Ya. Mugi-mugi donga kula cekak aos DM. Apa yang berarti ndang meteng. Dikarenakan ada saweran akhirnya dongaku tak jawab. Kancane yo dipikirno. Masa arek kowe dhewe tenani ngopi sira iki. Kancane yo dipikirno. Kancane yo dipikirno. Lemes niatku. Oh. Wis ngene terus iki. Wis rasane terus loro. Pina-pinaan piye? Aku 35 kowe 15. Iki pek omahku rada cedek to. Potong. Lah nyapo lho. Wong kowe iki arep rusuk padahal. Wis di rusuk ndi? Sik enak ora iki? Wis. Yo. Dinajet hari maune jam piro yo? Las yo, las ya. Sampai jam 1 las. Sesuwi. Las. Sesuwi. Sesuwi. Alhamdulillah. Penonton bioskop lagi teko ya nek. Alhamdulillah.